Saya jaga harga diri saya sebagai wanita. Aku ki wong ora duwe, di urip ibarat iki dijak urip prakoso ki gelem. Tapi aja sekali-kali ngene. Pengene aku ngene genti, sik penak men. Matamu ya. Pernah tak gawa ke arit? Cuman Pak sang uji. Gara-gara dodok cukur iki mau iki lho. Biyen jane lugu, Pak, ngomong kuwi. Jane ngalim banget. Bang tekane pasar kok ora nyangon suara. Ketularan. Hooi, Bos. Biyen kok kula isin-isin malu-malu kucing. Masa iki ning pasar malu-malu. Isin-isine. Cekok. Cekoke lho. Sing kucing kan mung meong-meong. Lah kira kan banter. Huk-huk-huk. Sauri. Wis ora anu pitik nang lepas kendali. Ya ora kok. Ya ora ngono. Ora ngono. Mbek ngono wae. Mbek. Wis andane. Jane ra ngono iki ya. Jamangi lugu. Lugu aku iki. Ya gandeng ya Mas terlalu ndane. Negare anu kok lingkungane Omar Bakul ya. Jiki meneng tok ngene ku mlane PKK gawe sesebar. Oh. Yo wes. Anu kumpulane nggon sekolah. Pasar ya ora ngono kuwi aku. Heh, dulu ta? Aku nang pasar suke gelek ora aku ngrucuk ngono ku. Lah jenengan pun niku mau ora iso munggah iso medhun. Ha kula kan saged. Pun jenengan pun stoke niku wau. Mangke mulai wis ngono wae par. Ha kula kan lebarane karagam. Ketok. Heh. Ora no Pak, bismillah. Makanya yang gantikan itu ngotapi sih bismillah banyak tukang yang ngomong nasi apa ya Pak? Teri itu? Teri saat ini yang ngomong makan sederhana saja gak apa-apa, yang lebih disyukuri kita syukuri aja padang terus iya padang yang murah lho, sepuluh lho murah ini masalah murah efeknya kuwi kok emang gak bagus? Eh? Gak kenapa? Ya ini kakan bersantan kan ya aja sing tak kau pacem lo nuhin disi kena loro yang mergo apa? Padang dokternya komen padang kok mergo padang santen ya jangan gitu anda sendiri yang salah bukan padangnya santennya anda sendiri yang salah terlalu banyak senangnya padangnya siapa? Urannya lagi umpamane ngono lho bos aku urannya lagi enak matang-matangnya enak enak tenang aku sukanya itu daun pepayanya itu loh sama cabenya sing hijau udah cukup itu saja saya enggak daun bohong terus sama pakai apa daging apa kuih di apa kuih jeneng daging itu no daging daging gulung mas kuih wes enak banget ini muter ya ya kok sih ini lentek muter rasa mbokannya kok lentek ya muter Cek, ngono kuwi semare sapa? Entake iki lho. Hah? Kae mbahku kuwi kok. Dicet nom. Ejek nomong ora rapi. Ora rapi derek, Dik. Pun ndangake. Pun gadah omahku sawah. Ora rapi pindho, Mas. Kesundulan. Eh, napa? Pun putus tunggal. Pun putus tunggal, pun kesundulan. Oh, lha aku pengen bakul kok ngingeten iki Pak Dek selencang. Kemarin cepet dia ngarah iki Dik, Mas. Ora gore, Mas. Ora gore, mesti kok mau wis Suwen. Kok tadi bojomu kalah karo kowe ya? Emang. Bojoku pendiam. Mari. Ketak getak ya bojomu. Heeh. Wah, ketara. Nek kleru tak getak. Amene getak getak. Lah kleru kok ya. Ya Mas. Ya digetak. Itu dosa nek tak bojo. Ya dosa ki ora ono omonge. Ndak ada tuh di Al-Qur'an di kitab. Getak bojo dosa nek eneng. Ono. Rene kok tak cemplon dhewe gawe ukara. Ngene nganggel. Ora ngene. Ya bener nyoto. Jadi kita bojo apa nang wedok. Ora neng. Emangnya suka ditelapak kaki bojo? Reneng enak amun. Soal jenenge nek salah kabeh. Ha, penak amun ya Mas. Aku bojone dekoleng kok. Nek wong adoh Islam ngaji ya kuwi. Bojo ora ngopo-opo kaya 50.000 ya wis 10.000 lagi bakten. Pokoke tau ngene sumber kapan ngono lho kasus no. Ya apel tenan lho komen lho. Lagi rabi.
sasi mas. Oh, jok mental siapa? Di gebuk ya. Sing lanang umurnya 47, sing wedok umurnya 47. Mati. Lagi nikah satu, mati lho pak. Lagi nikah satu bulan, genah neng nge YouTube enek kok. Di gebuk cale nang. Sing wedok no. Neng YouTube enek tentu sumber dari ini, anu perkara mas. Cara-cara ki meraktek neng lho. Jadi anu deh gitu, petulasan nih gitu, malam minggu tirakatan malam. Jadi ceritane ki sing lanang ki lak yo kesel-kesel mulai nyambut gawe. Jane yo sewetoki kleru. Yen iso ki monggo Mas pinarak riyen, damelke unjukan riyen, apa ngono mandi-mandi sisik. Dadi setane demit sing kintil bojone kamu ilang. Salat-salat riyen ngisa apa dhuwur apa magrib. Lah dikeke dhuwit nang ceritane kurang. Kurang sing wedo. Ora ro nek masalah bak kuwi. Ya kira yo kuwi. Dicebuk jongkonge kena meja critane. Mati. Ya di rumah sakit sih digawa sing lanang. Sing mbayat temen lu akrab mudeng. Sing adine sing wedok kuwi ora trimo. Terus anune didudah. Ya dicek meneh jane ya wis mudeng jane. Ya wis. Hukum. Aku arep bojoku sawu ngono ya ni. Tapi wis rapopo. Lah aku padha kaya mati aku ya mati ngono wae lho. Tenan aku. Gak ngapusi aku. Orang masalah wani lho nggih. Saya jaga harga diri saya sebagai wong wedok. Aku ki wong nek ora duwe di urip ibarat iki dijak urip prakoso ki gelem. Tapi aja sekali-kali ngene. Pengene aku ngene genti. Sek penak men. Bapakmu ya. Pernah tak gawa kayak arit? Cuman Pak Sang lo jengkel. Kan gua apa arit? Emosi aku. Pas kini rekoso sok gelem masih mati sopo kayak Pak Kung no. Pernah nih dia aku tengah. Tapi memang aku di arit. Arit ada tunggu nih umpama nih apa ngono ya. Kan gua ngetok apa tak gak? Ngetok kering apa nih tau gak nih? Kamu sini ngetok kayu toh Pak apa ya? Kayu deh. Tunggu nih. Bejus. Nubesnya telai garing. Terus coba di kak yarit ya. Tenang pak, ini anakku pas aja telur jadi cilik. Saya telur hilang kan kesembuhan tau. Wah suara temui Mbak Yu, Mbak Yu. Tuh. Mbak ya? Ya. Masih Mbak ya, sehat selalu. Ya, sehat selalu. Amin. Ramadhan sih.